wayang kuwi dudu pathokan panembah. Rungokno kuping. Kuwi dudu pathokan panembah. Ning jerone kuwi ana patuladan tumrap wong cedhak karo sing gawe urip. Saripatine piwulang bab kawula lan Gusti mau ya padha ya kuwi bab katresnan. Ya kuwi katresnane menungsa menyang sing gawe urip lan uga katresnane menungsa marang sak pepadane. Nek kowe wanuh-wani mbrangus marang wayang lan kowe ngalang-alang budaya tegese siji kowe menungsa sing durung ngerti menyang saripatining panembah. Loro, kowe wani nantang karo sing gawe gesang. Angka 3 kowe nantang marang peperintahan sing wis ngayomi wayang. Kaping 4 kowe ngrusak ajak-ajak marang wong supaya ilang jati dirine sirna budayane.